ro tuh nasikin nomorten sewu satu likur sewu satu se ligur 121 sok nek-nek wisb Biar kitabnya dikawal diri ya. Diri-diri tulisnya jika ini diri-diri. Karena ini terlalu penuh guri, penuh kitab. Kalau kurang ada, ya kan. Dikawal macam ini sampan ini, pokoknya ini sampan juga jika itu. Sampan tulisnya, sampan itu. Sini jawab itu, ini jawab itu. Pulpannya kurang? Ini enak pulpan, tak tahu sih. Ini. <tik> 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 1100. Iki nekke gelem teng papan iki, papan potong, amputo, sampan tulis iki nggih, sampean foto, tulis, sampean amalno ya. Sampeyan amalno, sampean waca nek bar salat fardu. Bar subuh, bar magrib diwaca ping 3 ping 3. Insyaallah nek njenengan gelem maca ping 3 syukur ping 7 Mungkin jenengan hati ini gampang tenang nyaman. Biasanya nek di karet juga gampang nih nek nek anu ya. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim Qala al-mu'alif wa rahim Allah wa nafa'a nabi ulumi wa amadda nabi asrari amin ya rabbal alamin Wa an umar Radiyallahu anhu an huqal Dakhaltu yauman ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa mudji'un ala hasir. Ketemu. Kitabnya uman kabeh. Warwian dan riwayatake anwar saking sahabat so Umar radhiyallahu anhu. Ana husnul Umar iku kula dawuh sapa Umar. Iku Umar bin Khattab. Dakal tu mlebu sapa ingsun. Yauman ing dalem siji dina ala Rasulullah sallallahu alaihi wasalam wonten griyanipun kancing Nabi sallallahu alaihi wasalam. Cariyos sahabat Umar siji dina kuwi iki Eh, melebu neng griane Kanjeng Nabi. Pasaku mlebu iku wau utawi Rasul. Iku muttajin. Turu miring alah kasire ning ngateke Wa idzal khasiru lan dumadan utahe kloso iku kot katara ngecap utawa bekas utawa nglabeti fi jin sihi kot atara teman-teman ngelabeti opo kloso fi sihi yang dalem lambungi kancing nabi fi kok jin sihi fi jambihi, dalem lambungi kancing nabi father nadar itu mongko ningali engson ciri umar fi kojinati yang dalem susah ingsun Eh moten. Fa nadzur tumongkon ningali engsun sapa? Sapa Umar bin Khazinah ing dalem petine Kanjeng Nabi, petine nek cara kene niku nggih gledeg nonten niku. Fa roa itu mongkon Nah wasaqin ing kira-kirane sak centhak. Min saking gandum, fabaka itu mongkon nangis sapa engsun? Djidina ku iki mlebu ning omahe Kanjeng Nabi, dumatang kancing Nabi pas waktu iku lagek bubuk miring jerene omah. Bareng wis Nabi iki mang tangi, tak deluk ki ning lambunge Nabi ana cap-capane keloso. Dadi keloso ngecap moten niku teng gone badane Kanjeng Nabi, awake Kanjeng Nabi. Terus sahabat Umar nuli Samar ning ngono aku iku delok nek, nek Tak delok nggone peti mu ana pangan sak sok. Sak sok i meh pinten guys, sithik ngoten mawon. Saka so, gandum fabaka itu jero mar aku iki nangis. Delok keadane kaya Nabi kok turu nambe ngetap nenggone awake. Ake, nuli ngendika sapa kancing Nabi. Mayu peki kama apa yubki yub kakang nangis saki ka sira ya Umar. Umar, kowe kok nangis ana apa? Kulutu matur sapa ingsun. Dirine Umar. Kisra wa koisro. Kisro Kisra wa Qaisra. Ya namani ala firasin kharirin wa anta Rasulullah arafi kamnal fakri ma aro Umar, apa sing gawek kowe iku nangis Umar? Kultu matur ingsun Umar. Kisra utahe raja Kisra Nabi. Wa Kaisar lan la tu Iku ya namani nama Yanumu. Nama Yanumu. Yanani sambi turu soko Kisran koisor ala ing ingatase kasur, karirin kang adem empuk. Jeng nabidus putih kulombotan muwun, ya. Muwun. Ngerti muwun, dik? Muwun iku apa, dik? E. Apan ngerti enggak, muwun? Ebatin? Muwun iku nangis. <laughs> muwun iku na nangis, eh Ampun muwun, nangis. Nek sentong, ngerti enggak? Iya. E. Ayo, jengle busen <gay> toh. Ora gentong lho, nggih, sentong. Sentong iku ya kamar kuwi nggih. Wong kok nyenthong kae nggih. Eh. Dadi dadi bahasa batik aku anggere takok cangjike tau ro ganyong, mboten nek bah. Ganyong iki ro ganyong iki. Aku seneng nek kene ganyong yo Kenyang gak ngerti, banyong iku winuk digodhog lho iki. Kenyang, kenyong iku biasane biyen dijo yo nek biyen kanggo pangan juga nggih. Termasuk umbi-umbian jenis nggih. era tahun 2000-an jarang ana sing ganyong kenyong Ganyong. Kenyang, kaerut nek kaerut lho. Kaerut. Sae to, eta malah kenyong iku opek cene. Wis desenan desainan desenan nasional kabeh. Mayubiki kapa sing dadi niku nangis to Umar? Ledes Kanjeng Rasul, tes budi kula niku mboten nangis Rasul? Raja Kisra. Eh. Ratu-ratu niku Rasul sami sare, sami turu. Nek nggone kasur sing empuk. wasure ku wadel ya, kaya cara ini kata spring bed spring bed tu kan obu obu nak ratu sing duit wa antas sementara kali tay panjena ni Rasulullah tu sana Allah Arok sumrap kulo fika eng dalam panjenengan niku minal fakri saking fakir eh iku minal fakri mas saking fakire barang arok kang ningali sapa ingsun lah sementara kancing nabi Panjendengan ini utusannya Allah. Rasulullah sepangkat panjenengan Kalau dikali jenengan kok wong kok gak tahu ngerasa apa kebenak. Nih ku umar nangisi kanjing Nabi. Orang ngelok kanjing Nabi kok. Eh, orang kata Rasul, utusannya Allah. Kok uribe orang koyok. Malah ratu-ratu. Turuwe nengge-nengge -neng capangannya. Maksa gempa kola menggunuli. Daswa alisulatuhasalam. Ya umat, he umat. Ala ana to. Ala tardo ana to ridosira. Antaku na ngento ana iku. lana kedue ingsun al akhiratu utawi ingsun. Lanah kita berdue. Antaku na yento ana sapa Iku lana kedue kita. Al akhiratu utawi akhirat. Wala gumlan kedue. Kisra koisor. Adunya utawi dunia. Umar, opo kowe gak seneng to? Lha Nabi? Bagian kita nang no akhirat opo kowe gak rida, gak seneng e. Eh? Nek nah, umpane kita wong li, kita iki entuk bagian ngene, sing nang no akhirat dudu Sementara Kisra Kaisar wis jalan entuk bagian ning donya. Wa inna ma qolala nang ing pesdine ngendi ko? Sopo Kanjeng Nabi ceri Umar? Kok lafate ku dudu e? Eh? Kok lafad walam yakulan orang ucap soal kajing nabi Li nganggulafat li ma'akauni su'ali Serta ne onone pertanyaan an kali ti An kali Saking tinggai Saking tinggai nabi Kanjing Nabi ku jawab aku lana, enggak menggunakan kalimat li ciri Umar. Ayem aku, oke. Okay. Ayem aku nek cara awakmu. Ayem kok kanjing Nabi ku bahasa menggunakan bahasa. Apa kue gak rido? Nah, ini ya, dalane bang wali. Apa kuwi Umar nek kita? Wah. Iki dibagi nang akhirat Kanjeng Nabi kok nganggo bahasa kita, ndak menggunakan bahasa Li. Nek Li ku merujuk nang pribadi dhewe. Tapi nek na merujuk nang Jadi kita. Kok sing dienggo bahasa Kanjeng Nabi ku bukan Li, Hadere nah, Umar. Dadi ngerasa ayem isyaratun iku nang Emang iki jenenge gedang banana. Ki mung dikik banana. Kira banana okay. Banana? Banana iku pisang. Pisang? Iya. Lah kok tak dididik kok. <laughs> banana iku apa, Kak? Long bananan. Long, long bananan gedang dawa. <laughs> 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 ya, yeah, iku syaratun nizarah. Ila annal akhirati maring seduna akhirat iku keduwe wong kang padha manut ing nabi Aiden alemanah dadi lana itu menggunakan bahasa isyarah nek umpama diterjemahna mbetine lana untuk kita la kita iku sapa iku noko isyarah saka kanjeng nabi yaiku sapa ae sing gelem manut kanjeng nabi wayur walan den riyataken ibn al khatib wayur walan den Ulaika kaumun ujilat lakum tajibatuhum fil hayati dunia Yakni anna hadhul kufari Ma nalauhu min na'imid dunia Wala hadhul lahumu fil akhirah Wa yurwalan din riwatakan ya ibn al Eh ibn al Ulaika utai mengkono mengkono kongkong kafir Iku kaumun kaum Ujilat kang den gigi Gege ini menjadi kesusahan atau didahulukan, ini menjadi di-gege. Ini adalah cara agih-agihnya. Oke, lihat. Sekarang, kufar. Apa yang menyebabkan kebaikan kufar di dunia yang dalam penguripan dunia? Umar. Mereka-mereka itu adalah satu kaum Nah, sing dipercepat kebaikannya di dunia. Ngoten nggih Kanjeng Nabi. Iya. jadi ujilat kaum sing digege. Gege niku napa dipercepat utawa digugupi. Jadi wong-wong iku mau kan wong sing dicepetno to Umar kebagusan enak nggone donya. Lah mergo napa? Yakni tegese An adzul kufar, an adzul kufal setuhune bagiane wong kafir iku mabarang. Laun <muk> nah kang mekole sapa kafir nggo ing minna'imid dunya. Saking kenikmatan donya wala hadza lan ora ana bagian lahum kedhe kuffar fil akhirati ing dalam akhirat. Ngene Umar, megowo kene ana wong kafir, nggih sing ora wong muslim, kok wonge sukses ki kaget nggih. kaget ana wong kafir suk. yeah. sukses. Awakmu sing salat bendi malah gak sukses-sukses, duwe utang ngene ngono di utang titik di utang chip di utang chip jirin di utang chip rang bin wah wong kafir iku kafir gak tahu salat wong komunis eh agame yo gak muslim nek kata dagem yo guys kenyataane wong e yo sukses-sukses misal ngene ki mang wis kenek Nabi nunggene sahabat Umar ulake kaqaumun ujilat lahum tajibatum fil hayatid dunya Mereka-mereka itu adalah kaum yang memang dipercepat kebaikane di dunia. Jadi anjen wis sa pantese wong kafir iku dambungan ning donya wong panjenengan niku ra entuk bagiane nggene bingung sedhek lali